padahal air di sini ternyata Mas Gendung dan kawan-kawan uga ono Mas Sobret. Sobret lagi Mas. Nggih. Alhamdulillah. Sobret diusul lek banyu mlebu angka 4 diarani banyu mendaki tegese banyu kang sentalopane kaya lampu diarani cahya. Apa? Cemoro. Ah, cemloro. Apa ya Pak itu matur nuwun. Bengi iki apa pada malam hari ini cahyane sesuk tanggal 17 Roma. Tapi bengi mapak Pak tanggal 14 ya lah. Berasnya angel gas LPG angel ya ora tuku golek. Lek golek angel lek tuku mesti enek duit. Mula saka iku aku ki pesen biyen jaman nonku biyen kan tau tambahan koyo kowe. Tegese tambahan iki sithik-sithik sambal dan biyen ngogas iki dibuat-buat saiki. Golek ngogas angel opone Pertamina, pertambangan minyak nguyuh kabeh. Aku ini bebas ngomong, tapi sopan loh Pak. Mereka sopan santun kebebasan itu sekarang itu sudah diundangkan minimal dengan jati diri kita sebagai orang tua. Nah, iya. Aku pesen kowe kabeh dadi wong tua ya minangka guru atau sebagai orang tua juga guru di rumahku kanggo anakmu. Apa nek bahaya oleh masyarakat iki padha haus ngelak babakan limang banyu kang lima diarani yaiku banyu maniken tegese banyu sing iso dadi nyawa. Banyu yang ini banyu ini digodhog karo Mas Gendung dan kawan-kawan dadi nyawa dicek dua rasane legi lek dikira kopi dadi wedang kok. Kopi. Iso dadi mirebu apa nek? Komplit. Nanti sak komplit-komplitnya pakai ya Pak. Ya alhamdulillah kerawan Mas Fajar. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan ya. Hai ya alhamdulillah kita tahu ini kita absen boleh. Absen dhisik yo saiki kentungane